Gak lagi blas. Gak lagi. Jarimu repi mong pisan. Ora segai mumet. Lah bangkeanmu kono koso. Kowe karo ngopi karo aku lho. Curhat karo sambate akeh kowe. Wah, ngono nutur kancane. Cek. Tuman. Jarimu nek rabi ndang rabi. Engko lak rezeki nek dhewe lancar dhewe. Aku biyen rabi kowe legayan. Yo wi kowe cuk wong sugih. Mobil cekeli, bensin dikei, cadong bendino dikei. Masih awe rabi terus gak kerja. Tapi kan wedur duwe. Engko paling wedur bokne pakmu ning Banjatim PNS. Tentara, polisi dan lain sebagainya. Lah kene. Yo mikir barang, mikir ke depane piye, angan-anganmu piye. Pusing aku rasane. Wedat angan-angan ujar. Gak tau lagi ngombe kopi jas. Ini tuman.